oke, cuk. Saiki aku bakal react IG. Yus lah. Masuk. Sumpah sakit aja. Kuwi masalah e kuwi. Isine ya. Kuwi masalah e, cuk. Kuwi wong kuwi piro yo. Kuwi mungkin nek ning dalan cie ditolak. Iso ae cuk. Kuwi ki ning dalan iki motor karo galau to dolare. Cie lah. Ayo nu. Kuwi isine pol cuk. Kuwi isin banget kuwi cuk. Wis loro atine isin. Kuwi nek misal mending yo cowok itu oh ya dak apa maaf aku enggak bisa kuwi dibanting cuk. Dibanting lho. Sing lanang sing wajo. Oh enggak cuk. Iki ditolak. Lu aduh. Ditolak uang karo sing dilamar. Oh ya. Eh sing dilamar pang itu deh to. Iki lambe krem. Lu aduh. Mau nyari pasangan ora cok. Oke, ayo kita teko. Ora teko cok. Iyo, ayo lamar iki. Iyo, oh berarti iki mbok pacare. Sering wae. Ketawa. Oh berarti mau opini ku salah cok. Oh iya. Tapi kuwi bangsat sih. Ya tetap isin cuk ah. Isin banget cuk. Tetap kuat malah lu parah cuk. Ini tegang selingkuh. Anjir. Itu paling parah iki pas nggo galon ning dalan, yo diunek ngono. Heeh, asu. Nggo galon cuk. Bas, asu nggo galon iki nggo. Ora nggo batu bata. Beli anjir. Padahal nggo batu bata anjir. Tapi rasane cuk. Wih hati ini celkit-celkit tuh. Nah aku sih liat kamu tetep nang belakang panggung sih. Ya aku cuman liat ngamuk aneh gini yuk. Anjir. Situ kan selingkuh ngamuk aneh lagi. Anjir. Ini gue boleh pacar angel cuman naik sekitar cuman. Angel banget. Orang ini burik banget cuk ini. Pak. Teko-teko banget. Bodi siming yuk. Intinya ini dulu ini udah baperan. Ayo. Oke dak cuk soalnya bos. Kita janji nek lu apa jan? Ketika lu janji gak coli lagi. Nah, perfect. Perfect, Jo. Lucu to. Nek misal ketika lu kadang lagi kayak iso. Oh, Jo. Dadi ngantuk banget, Jo, soalnya. Lah nek dhewe dolan HP iki ngantuk anjing. Heeh, Ran. Lah tapi nek ketika lu janji gak coli lagi ku wang. Waduh, nek wis. Jo. Kuwi mode on ya. Omongane dulu IG to, pencarian. IG lho. Twitter. Aduh, wis ajur we. Aduh, ajur cuk, ajur Twitter wis ra genah bangsat. Angel cuk sih. Ajur, angel banget. Turun. Dasar jagoan, main gebrak-gebrak aja. Panggil sana teman kamu geng helm hijau-hijau itu. Ih, lu pikir gua ojek online apa? Emang bukan? Ya bukan lah. Ya maaf, gua kalahkan dulu sih. Lu salah. Saya enaknya banget, emang negara ini punya bapak lo? Ya, enggak juga sih. Saya sih cuma bisa kerja, kerja, kerja. Penumpangnya apa ya? Enggak mau naik taksi aja. Iya tenang anjing. Ya benar sih. Ini film ya? Main film ya? Mantep ya? Tapi ya sekarang anak anu sih, anak Ojo ya. Pengen apa ya? Langsung jereng. Menang ya? Wes oleh. Minimal filmnya 1000. Heeh. Wah, yo ra minimal lek kuwi 1000. Lah. Minimal lek 1000. Wes kuwi betong. Emang dhewe. Minimal 1 seneng lho anjing. Kowe gek ono sing ngonoke pau bajingan. Oke, ono sing ngonoke YouTuber masing. YouTuber masing. Lho anjing lah. Baik, selamat pagi anak-anak bapak yang cantik-cantik, yang ganteng-ganteng, yang hebat-hebat. Akhirnya kita masuk ya 2021. Baik,
sebelum kita belajar, Bapak kasih kalian waktu 20 menit untuk main games. Ya, yang mau main PUBG, FF, Among Us, ML, terserah. Kalian boleh main game selama 20 menit. Kalau yang tidak main games, kalian boleh buka akun sosial media kalian. Instagram, TikTok, main TikTok boleh, main TikTok boleh. Setelah 20 menit, nah baru kita belajar. Gimana? Sepakat? Oke, sepakat. Tenang, pembelajaran di 2021 ini Bapak tidak akan banyak memberi tugas, ya. Kita tidak akan sama seperti corona kemarin belajarnya. Pokoknya kalian harus enjoy, senang, happy, bahagia, nilainya tinggi. Oke? Setuju ya? Ya oke sih, nek ana guru kaya ngono sih. Oke, oke. Yo sih, tapi iya, orang ini Indonesia, Bos. Indonesia keras. Untuk ngono. Masa Indonesia, masa SMA wae gurune ora guru siji yo. Mana kuwi sih? Yo, nek siji yo gurune kiye yo mantap. Yo, keren banget sih. Kok gue SD ngono sih. Apa meneh nek 10 koyo ngene kabeh. Ah, mantap kuwi. Mantap banget. Tapi nyong ora setuju sih, nembe ana TikTok. Oh iya, masa gurune gurune yo main TikTok. Ora yo nek TikTok iki kreasi nek joget Pak kuwi lho sing tak omong iki. Joget-joget yo lebari teteke ketok. Ah. Tapi rapopo sih. Yo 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 rapopo sing delok iya rapopo tapi kan yo maksudnya kurang pantas ngono lho meneh cah sekolah. Cah sekolah yo. Sing kan sing penting seneng yo. Kan sing delok yo seneng yo. Iya iya lah. Iya sih. Walau iya sih, iya sih. Rila tapi fuck lah. Kok yo dagi ku iki salah ngono lho. Sesuatu sing salah tadi yo. Ya jane seneng sih yo. Nek ono kok ngono yo, iyalah. Bapak. Tapi kok nek sing game player Dota piye, Jan? Masuk. Anu cur aku wae. Tapi emang ning HP ono ngono Dota. Yo kan lu sing golek laptop, Bro. Oh iya, justru yo. ROG laptop impos. Elitis. Aduh, apa lu? Elitis. Aduh. Telat anjing. Mainnya ke kafe. Aduh. Apa ora trimo? Kamu kabar goblok. Ya kok pamit tetek, Bang. Uy. Ketemu paling mikir apa jalan? Sing rekam gue bangsat. Ya jok, sing rekam bangsat. Bangsat banget sih. Ya paling ora asu. Tapi ini katanya settingan sih jok. Katanya settingan banget sih. Tapi yuk tetep ngeri jok. Kali sudah neng dalan ya. Ketemu asu. Kayak jago. Ini asu moyak yuk arak nyokot kan. Kayak biyo wedi jok. Ini asu moyak gue. Gue jok. Golok cek. Panik banget ya. Panik banget jok. Panik banget ya kan soalnya nek kan pikiran kan mesti kan anjing kan yo nyokot ya nyokot lah nyokot tok cerek ngono lho iki susah soalnya apa nek nek menungso kayak mending yo iso dikandani yo iso dikandani yo bener jadi dikandani kasih domba babat kirek me ngomong piye ngono ki kok ter babat ini yang biasa nih, kue ngomong karpe deh tadi. Ya gitu. Anji. Anji. Bajis. Anji. Celeng nih cok. Anji. Skondor kita api ya. Tahan cok. Kita di screenshot. Di screenshot lebari lebok gede.
Deep web, paling jeru, paling jeru juga paling dalam, paling dasar, besok SCP jadi asyik SCP. Slow motion meneh males cok lah. Kita beda ada tiktok jelek ora cok, kenapa kok sok ganteng ngono lho dong ra ngene iki ra kreatif banget sih lah bini sih ora outfit e podo lho bajingan ireng deus deus yo iso ta kuwi podo ya sing penting orang ini wae lah lalu wis opo kuwi as Wislah ya cuk, ya wislah. Ya wislah, di mana yo? IG cuk. Sampah banget. Susah banget. Sampah banget. Ora, aku kira pura-pura guyu ki rasane yo angel ngono lho. Jadi yo sorry lah nek misal agak ora lucu ya padahal yo sing liyane ora lucu sih. Kadang iso cringe tapi yo yo wislah. Sing penting aku usaha sih. Sing penting aku nonton gitu lah. Ya, wislah.